mangastuna musidhap sekaring bawana langgeng. Kakang Resi Narada, Kakang Resi Kanika putra. Sawetawis rawuh wonten ing Kayiwangan Suralaya. Lenggah wonten ing Bali Martyukunda Manik. Raharja rawuh jeng ngandika Kakang Resi Narada, Kakang Resi Kanika putra. Kencang Warda yang pak pong bubaleng kali cede sama singgawi ini adik guru tan sabinan kan kawi datang ring sambil kalau suani pun ingin ngerokok isi di pangudal-udal manggio basuki suan kulonis kolo namang kemarin ingin ngerokok ngaturakan putih astawani pun ingin ngerokok walaupun juga ngersomadu adi prames di batoro gulu kulonok non inggi kakang kulon tamia karyo bombong raus yang mana mboten langkung kasih kecak noh yang genjengan diko lenggah Kakang Resi Narada ayo sampun betan kirang Pak Yogi pisoani pun ingin ngerokok isi di pangut lalu tadi dinten sak mangke meniko wonten ing Bali Martyukunda Manik Kahyangan Suralaya di Adi Pramesti opo dini jeneng poro kulub Bathara Indra prayo gak nonggon kita ngadep ngarsaning pun romo nggir Bathara Surapati lu namet pasang kali mantap itu nabi nabi lu dulu cuma wayang tawang tuang bukulun menawi ngantus kata mulepat menomin tatus atur ibu ningkang utro pun Bathara Indra nis kolo tansah manggil yuwono sowan kulo boten manggil langs tu gala menopo namo keparang kulo ngaturakan sembah sumong keping pabek di kulo kunjuk sandal foto paduko romo bukulun sesembahan kulo romo bukulun sanggiwang jagat kirinoto iya kulub Bathara Indra luntombo orang liwat pengestu luntum rapo marang jeneng poro kulub Bathara Upadya kuluban tampi hendak tersakan suko marwoto sutora sing manaipun ingkeng putra pun Bathara Indra bukulun iya mau dipati kulubun tentim balari ngadawa bukulun prayo gak nunggut kita ngadep nengar saulun ngir iya mau dipati ini sampun boten kirang brayo kibisani pun ingkang ngabdi ingkang putra pun yomo dipati namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap putra paduka sangiwang pikulun pramesti Bathara Guru iya yomo dipati lan tompak karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub yomo dipati kula pun dinggo jimat paribih dayarana ing kasantosan prayo gak nunggun kita ngadep lantataran sangganing poro durandoro poro hapsoro hapsari kang podo ngamang ayun ngeri lenggan sameng koneng Bali Martyukunda araras kini ngir iyo mau dipati merobeng badi paduko dawuhaken kulo candinggo jimat sohotan sahamas tuti dateng dawu paduko iwangat dipukulun sesembahan kulo pengayoman kulo ing Suralaya iwangat dipukulun Bathara Guru wangsul dateng resani pun Kakang Resi Narada inggih pun api di kakang wiwit ingkang rayi lenggah madyaning sila kandha warubinangun sinebo sangganing poro jawata poro durandoro katingal jenjem ayem miwah tentrem nanging dumadakan karaos wonten hawa panas ingkang sumunduling antariksa sumunduling Suralaya ngantos ngegerakan poro hapsoro hapsari poro diwo poro dewi saminung sang puyang numbuk bentus ngudil bingung lampahipun Kakang Narada meniko saking perbawa menopo lan menopo yang datusaken goro garaning kayiwangan meniko Kakang Resi adalah nyuwun sewu di pangan diko paduka meniko tumrapi pengen roko pandangon menopo panyobi tumrapi pun roko yang sidik pangudal-udal sabab ibu menopo dini Kakang Resi paring dawa mekaten nun sewu paduka menika dados tetuang ganing poro dawoto paduka menika dados tetungguling poro dewa sampun malih kok wujuding kita semantah nadian kutu-kutu walang atoko jinaring wonten ing pangwaos paduka di pramesti Bathara Guru nanging sabab menopo namung babakan perkawis goro-goro kemauan paduka dadak dangu dateng ngerokok yang sidi pangdal-dal nun sewu di menawi ngantos ing ngerokok menika mangke mboten prayitno awit pandangan paduka Adi Pramesti tan wante ngeroko badi nandang wirang datang sanipun Adi Pramesti Bathara Guru nuhun sewu kakang
imbanipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun menawi kula batang piyambak langkung-langkung. Kakang Resi menika setunggaling tetuwangganing para Jawata, kami tuwaning para dewa. Nglenggahi dhateng kaunggulan tata krami nadyan kula dados diwaning para Jawata nanging mboten kenging langkungi dhateng kami tuwangganing para dewa inggih menika Kakang Resi Narada. Milenging saking menika Kakang, kula aturi paring dawuh jumbuhaken dhateng batos nika Kakang miwah manahipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Resi Narada. Alah. Inggih to. Menawi tetelo mekaten kula badhe munjuk atur sapa Adi Pramesti Bathara Guru nanging menawi wonten lepating aturipun ing Roko Sidi Pangdaludal kepareng mangluberna sik samudra pangesami dhateng Roko Sidi Pangdaludal di kula sumanggaken paduka Kakang Resi tasih ageng palimarmanipun ingkang rayipun Bathara Guru. Ha nggih, matur nuwun. Kamu ning ngono. Gara-gara iki tumanduk wonten ing Kayang Asuraya menika mboten dipun sababaken saking wujuding lemah sangar tuwin kayu waeng pandita tapa satriya ing ngredeng semedi menika babar pisan mboten. Namung dinten sak mangke kayuwangan menika nampi sowanipun dewaning panggoda pangrencana inggih menika pun Pandya Bathari Durga. Nadyan Durga menika papanipun wonten ing Janaluka. Ewadene Durga menika dados jangkeping para Jawata. Mila sowan ngabiyantara menika sampun sakmejinipun nanging ingkang dadosaken gara-garaning kayangan menika Durga sowan kanthi badan wadhag di tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Bathari Durga dene sowan ngabiyantara. Menawi sekintenipun namung badhe mbebutek banyu bening negara utawi kayangan Suralaya adiguru kledah nglenggahi berbudi bawa laksana. Nanging menawi badhe damel padhang kawontenan ing kayangan jeneng menika sampun sakmestinipun kewajibaning para Jawata ingkang samyom ngiyup wonten ing pepadha paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten kakang menawi mekke lutetelo mekaten kula badhe andangu dhateng sowanipun Pandya Bathari Durga. Ah nggih kula sumanggaken Durga mara maju ana wigati apa dene sira permoni sowan mongko tanpa tinimbalan Pandya Bathari Durga. Om awik namastu namat sidam Yayi permoni Yayi Bathari padha winantu ing karaharjan sowanira durung suwe iki Durga. Tobat. Wonten amet pasang kaliman tabi cinebat ing lelodune dumawahing tawang-tawang nepatno ing tolak sari. Tu kula menawi wonten keperpatipun Durga, kula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksami. Mundi dawuh paduka Hyang Poto pikulane sekala nenggih rahayu. Sowan kula mboten manggil setunggal menapa. Namung sung kemping mabek dikunjuk sandha Poto paduka pukulun. Iya Durga. Ulun tampa karya bombong tiasulun kang tanpa pepindhan yayi moro prayuga nunggun kita ngadep lan tampanono pangestulun Pandya Bathari Durga meninggi sangat angin kalau midadosaken jimat paripih amayu ngono dateng kesangipun permoni pukulun. Iya Pandya Bathari Durga alah berkencang pak pong nongko bosok dikopiok kari betone Durga padha winantu basuki sowan kita ning kayangan durung suwe iki permoni. Nuwun inggih pukulun mangabek di kula katur pukulun Narada. Ya tak tampa. Hakarya bombong tiasulun pangestulun tampanana permoni. Nuwun inggih dhat kapundi pukulun. Sapa kang dadi kanthi lakunira munggah ning guru luka kene Durga? Nuwun inggih pukulun kula namung ijin kewala. Lampah kula ing mangke mboten wonten ingkang nderekaken pukulun. Yayi Durga sawise prayoga nggonira lungguh mara gage matur munggo apa to kang dadi sedyaniro sumengko ning ngarsa ulun ing riplungguhan iki yen to kena kawedharing akeh lan kena kapireng dening para Jawata mara gage matur permoni gage matur marang panjenengan ulun Pandya Bathari Durga ana pare gawe apa dene sira malah urung kepi pepadha sarwa atawang tangis. Yayi Durga yen ana sawijining perkara kaya ora cukup lamun anibakake waspa ora ana tangis kang bisa ngrampungi perkara mara gage sak jarwa permoni
Rajane Durga iki eneng apa to? Kok beda karo padatan? Datang nganggo nangis senggukan iki eneng apa? Ana parigawe apa pertoni gage matura? Yayi, moro matura. Ora susah dadak nganggo walang ati lan tido-tido. Kukulun. Sinten maling ing dados pengayoman kula kejawi namung paduka kukulun. Sakarang kok ngamrat raose manah kula nggih kula netepi darmaning tiyang sepuh. Anggen kula ngomong dateng turas paduka. Atmaja paduka anak kula pun dewa srani kukulun kukulun. Yayi. Apa darunan lan apa sebabe mbok riwangi tawang-tawang tangis? Dewa srani atmajaku ana apa yayi? Lepas diagung mangsa paduka. Estunipun samun sawetawis lami anggen kula kepengin munjuk atur ngersa paduka rama kukulun. Namung jreh wisesa paduka. Sareng kula ampah mboten kuwi seseking dodho kula, mboten sanes kejawi dinten mangke, kula kedah munjuk atur ngesongkep ta paduka kukulun. Menapa paduka menika tasih ngengeti bilih dewa srani menika putra paduka kukulun? Iya. Iya, yayi. Pun kakang ora bakal kekilapan lan pun kakang ora lali. Dewa srani iku atmaja ulun pribadi lawan jeneng sira. Batobat ngaturaken gening panuwun kukulun. Banjur kadiparan ingkang dadi sediyane dewa srani. Estunipun sampun sawetawis wanci anggenipun mutah. Putra paduka ing tunggul malaya anggenipun kepengin mungkasi jejakanipun. Sarang sampun kelampan ngasta pusaraning adil ngembat raja. Satemah kepengin wonten wanita ingkang nganjajari lenggahipun. Jebul sampun wonten gegembolaning manah. Ingkang ngatemben ngaturaken dhateng kula bilih. Lumayan bumi kurping langit menika mboten wonten wanita ingkang tansah cumantel wonten netranipun kejawi namung widodari kayawangan swarga dahana. Atmajanipun Bathara Brahma inggih waya paduka punini Bathari Darsanala. Kukulun. Siang mantraning dalu mboten jenak gesangipun ingkang putra dewa srani. Namung kepengin lan kumacelu anggarwa Dewi Darsanala. Ingkang menika pukulun terus sanget panyuwunipun ingkang putra mugi paduka kersa minangkani sarta mangestoni dhaupipun ingkang putra pun dewa srani pikantuk pun Darsanala pukulun. Oh, bilahe mastuna sidam sekaring bawana langgung durga sumurupa. Darsanala iku wis dadi garwane titah ulun si Arjuna. Pukulun babakan menika kula sampun mangertos nanging pagine sira ora ngelingake marang atmajaniro. Samun boten kirang-kirang angin bebasan wegah napa warah nampik pitutur becik kukulun. Lajeng kula kedah kados pundi? Durga, ulun ora nayogyane lan nyondongi lamun to dewa srani bakal garwa Darsanala. Lamun to nerak pacak nrajang perbatang nang cemake kawibawan dewa. Mula kang sangga iku permoni sira baliya lan kang weh bisa pitutur lawan atmajaliro sepisan meneh. Ulun tanjehake lamun to ulun ora bakal nayuk yani yen to dewa srani garwa Nini Darsanala. Permoni batobat kukulun mekaten kepareng dawuh paduka. Menawi mekaten dawuh paduka kan ngajeng menawi kakeni dewa srani menika putra paduka menika namung lames. Putra paduka sampun upaya ing tuwa bilih menawi mboten kasembadan boyong Bathari Darsanala. Badhe dipun nentengaken pejahipun batobat. Kaningaya temen uripku dewa srani wong tuwa mulaneng wis ora eling. Ketimbang dewa srani mangke pejah nglalu kendhat tali murda, luwih kula pejahi piyambake mawon nyuwun pamit kula nyuwun. Yeah.
aja klerwing penampa dhisik. Aja klerwing penampa, siramen nganggo tirtaning kesabaran. Patobat. Nyatanipun Maduka sampun mboten menggalih dhateng putra. Kula ngertos yen apik-apike wong lanang menika nggih ngaten menika. Ora jumbuh nek lagi ngarah. Tobat-tobat surup-surup mongko udan kowe ya mara wae. Ki alasane werna-werna ndi sing ngarep. Nuliske notasi ndi sing ngarep. Tobat-tobat. Bareng dewan cine dewasa anake lanang pengen omah-omah wae wong tuane lanang ora mikir. Kersanipun dewasane badhe kula pejahi kemawon. Aja yayi, aja. Kang mangkono kita bakal duwe dosa kang gedhe. Sarya sawetara Bathara Indra kula wonten dawuh. Moro kaget timbalono Bathara Brahma supaya mangayun ngir Suramati samriga kulun dina iki uga kulun timbali ning Bali Marti Kumbara Ras Suramati wis larang jauh Brahma kulun. Karing bawono langgeng Bromo kula wonten pangandika ing adawuh menapa Rama Pukulun kaget jeneng para ulun timbali kula nuwun nggih kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Paduka Rama Pukulun iya iya Bromo ulun tampa sayektene mbok menawa dadi kaget ing atinira jeneng para ulun timbali ngedi ulun dangu ora liya kahanane atmaja kita nini dresanala Puspira lawase nggone atmaja kita nini dresanala kajatuh krama dening wayah ulun Janaka Brahma. Ih, Rama estunipun upami langkung inggih namung sawetawis kirang inggih boten kathah. Kirang langkung sampun setunggal warsa etanging kelenggan punika ulun. Nalika semanten wayah kula pun Arjuna pinatah dening gurunipun inggih menika pun Sang Begawan Durna. Supados madosi ingkang winastan ati ning geni wasana lajeng pinanggih kula tuwunten kula paring nugraha jemparing ngampuh nama Kyai Brahma Warastra kejawi menika inggih saking anggenipun labu labet dhateng kayiwangan
lajeng kula dhawuhaken kalian yoga kula nini Batari Dresana Lampung Kulon. Iya ya. Syukur mangayu bagya. Ulun melu bungah atmaja kita nini Dresana dadi bojone lelananing jagat jaguning dewa. Lan wis antuk talining katresnan Brahma inggih. Namung tasih wonten sak lebeting kandutan sak mangke sampun gerbini pitung candra pukulun. Mengkono iki. Brahma sumrupa. Anggon kita mulo kramake Dresana lawan Permadiku nerak angger-anggering kayiwangan. Jeneng kita wis muninga. Angger-angger kayangan iku mau ingkang wis nyebutake. Lamun ana anak dewa, lamun ana anak dewa Darbiat Mojo utawa dewa Darbiat Mojo, monggo atmajane mau bakal palakrama luwih dhisik kudu nyuwun palilah marang jeneng ulun. Sak ora-orane kudu atur muninga nanging pagene yo. Jeneng kita wani mono kramake Dresana lawan Arjuna tanpa nyuwun palilah lan pangestu ulun. Ulun iki mbok anggap apa? Apa jeneng kita lali yen to ini ulun iki pengayoman kita? Waduh, Rama Pukulun. Lebat diagung pangaksama paduka Rama Pukulun babar pisan boten wonten ceceking manah kula. Nedha sinelar dhateng angger-anggering kadewatan. Saking pangertosan kula, Janaka menika lananging jagat ingkang sampun kawenangaken Rabi Widodari sekedhik kurang sawiji. Mila kula wantun dhawuhaken Janaka pikantuk Dresana tanpa atur puninga dhateng paduka Rama Pukulun kula wau. Krana Rama Pukulun sampun paring wenang dhateng Janaka, rikala Janaka nirnakaken Prabu Niwata Kawaca, Ratu Angkara Murka ing Mantaka. Janaka katetepaken dados ratuning dewa mapan wonten ing Tinjumaya jejuluk Prabu Kalidi. Arjuna wenang dhawuh kalian Widodari sekedhik kurang sawiji. Mila babakan menika menawi kula nandhang kalematan, kula nyuwun dhawuh lan kadhah wadana paduka Pukulun. Brahma, kula wonten dhawuh. Nadyan Arjuna ulun menangake garwa Widodari sekedhik kurang sawiji. Nanging bab palakrama tetep kudu nyuwun idi palilah kelawan jeneng ulun. Awit kang sangka kuwi Brahma, dina iki gelem ora gelem Arjuna kudu kita pisahake lawan si Dresanala. Arjuna kudu bali menyang Marcapada dinat mojo kita nini Dewi Dresanala. Kudu kita sowanake mrene. Ingkang mengkune bakal ulun wisuda dadi Widodari ganeping Linggut Bawa. Yaiku dadi ganeping Widodari ingkang padha jejogetan. Brahma, mung kari milih siji ngantaraning loro. Sira abot katresnan apa abot kewajiban? Lamun abot katresnan jeneng kita ulun lereni nggone dadi dewa, nang yen to isih kepengin lestari nggone dadi dewa kudu nindakake dawuh ulun iki ngger Dresanala kudu mbok pisahake kelawan Janaka dina iki uga Brahma. Para Brahma. Wonten dawuh Wapu Kulun. Kaya aja bingung. Kaya aja gugup. Ning gagapana sing kanthi tuntas ya, Nger. Perkara iki mung gumantung marang kencenging tekadira, kencenging atimu dhewe. Yen kaya abot menyang katresnan, menyang anak bakal kelangan derajat. Ning yen kepengin langgeng gone dadi dewa, kowe kudu tegel megatake anakmu karo si Janaka. Lajeng kados pundi kula menika Pukulun? Nek mungguhe ngaku lho. Mungguhe ngaku nek tumraping Bathara Antarada. Nek aku abot anak. Aku abot anak. Duwya derajat pangkat kae nek anake kocar-kacir nggo abrak apa? Kosok baline arep urip mung pas-pasan ning yen nyawang anak putu padha tentrem kuwi marake dawa umure tak kandhani. Kaya aja bingung ning dipikir sing mening ya Brahma. Mungko anak kula Dresanala sampun kelajeng tresna dhateng mantu kula Janaka. Dasaripun sampun gerbini pitung wulan. Menawi kula pegataken lajeng ibu sengsaranipun kula nyuwun pangaksami mugi paringa palilah anggenipun jejodhoan. Yoga kula nini Dewi Pukulun. Brahma,
mati urip kudune wong tua kuwi milih melu anak derajat mung sampiran bondo mung titipan. Aja banget-banget gonmu ngeboti apa meneh anakmu wis gerbini manten anyar wis bobot 7 sasi kok arep dipegat iki wis Joko Malik udele apa piye sing jejeg imanmu ya nger kowe aja sulap marang gebyaring lair ora urung nek kowe keduwung tembe burine kowe arep lutuh karo sapa sing dadi korban ya mung kowe sak kulawargamu. Bromo Bathara Bromo wonten dawuh ulun serpisan meneh ulun dawuh atmaja kita pisahno lawan si Dresanala utawa si Janaka yen nganti kita badal saka jauh ulun aja takon dosa apa kira-kira ulun mentolong ngesotke marang jeneng para kula Bathara Bromo yen kawetu soting Bathara Guru yekti bakal nemahi yen nganti kita ora gelem megatake atmaja kita lawan si Janaka Seksenana wiwit dina iki kita ora bakal dadi jawata kita ora bakal dadi titah semantah nanging kita bakal dadi wujud werji cacing yen ora mangkat waduh pecah kula pulun. Kono tepaken nama waton pribadi mboten serono-serujuk ingkang sami lenggah. Pon kakang wonten mriki menika dados tuanggana paran para paran pitakonan. Namung semunipun ingkang raka sampun mboten kagem wonten ing parapatan mriki. Rening kula wonten mriki menika kadhapuk dados tetua tegesipun papan tetarosan sekedhik kathah. Kula menika nggadahi kewajiban jejeke sing bingkong benerke sing luput, tuwin ngelingke sing padha lali. Kersanipun kakang Narada kados pundi? Sarang kula raos-raos pakartenipun paduka adi guru menika nuwun sewu nerak pacak nrajang perbatang menika kentu lho Di. Klintunipun mapan wonten pundi Kakang? Paduka dawuh dhateng Brama supados megataken Dresanala kaliyan Janaka. Salajengipun Dresanala badhe kaparingaken dhateng kang putra pun dewasani. Menika namanipun adi guru mingginaken wewenang ning sewenang-wenang panguwasa Kinarya Gada. Lajeng tumindak ingkang tanpa petang mung legani penggalihe dhewe. Lah menika kula mboten cocok, kula mboten condong, kula mboten rujuk, kula mboten mantuk. Ingkang wayah Dresanala menika sampun sah dados jatuh ramanipun Janaka. Terus sampun gerbini. Lah kok ajeng paduka perintah dhateng Brama supados megatakaken menika dados pundi? Ah, ampun ngaten to, Di. Paduka menika jejer minangka dratuning dewa. Menika kajibah ngayomi sagung dumadi. Mboten ming kebutuhan kula warga menika mboten anak bojo dipikir. Ning lali yen ngayomi wong pirang-pirang. Paduka menika kenging kula wastani welas ning temah lalis ing mesti limrahipun diarani welas tanpa alis saka nggone tresna menyang anak nganti direwangi ngorbanake kawibawan direwangi mebarang wirang megatke wong omah-omah menika saru sing kebangetan menika dewasrani jagat menika dipun gelar wong wadon pirang-pirang arep rabi sing kaya ngapa mesti ana ewadene kok ngrusui karo sing wis duwe bojo. Lah menika menawi daratur kula lho Di kepareng njabel dawuh paduka adi guru menapa dosa kalepatanipun Janaka lha kok badhe dipun pegatakan kalian Dresanala sedaya atmajanipun para dewa menawi badhe palakrama kedah nyuwun palilah dhateng ulun nanging Dresanala sedhaup kalian Permadi menika tanpa atur punika dhateng ulun mila jejujuranipun Janaka kalian Dresanala menika kula anggap boten resmi kedah dipun pegatakan sak menika. Wah lah menika tegesipun mung wong golek-golek perkara. Nek pancen Janaka kalepatan anggenipun dawuh kalian Dresanala dasaripun tanpa panilah saking adi guru kenging menapa anggenipun matrapi pidana nembe sak menika cobi jer wingi-wingi ewoh apa kula tak takon. Ah menika anggerana perlu kok lagi diungkap perkarane apa sing rembak kula mboten rujuk menawi Janaka dipun pegataken kula mboten matok kula mboten cocok menawi dewanipun sampun minggok dalan dewane wis ora jejeg idepe ibo kados menapa merca padha mesti padha gegeran sakarepe dhewe jengan dika Kakang Narada kula paringi kamardikan. Lho kamardikan terus pundi kenging lenggah wonten ing mriki nanging menawi mboten rujuk kenging kisah saking mriki lereh anggonipun dadi jawata. Lah ra apa to ah wol-wole nek wong ra wis bedhek aku iki anggere ora matok terus dilereni anggere ora cocok terus dipecat
Kula mboten dados dewa menika mboten napa-napa, nanging ing jagat menika wonten hukum, hukum kodrat, hukum adat, hukum negara lan hukum karma. Hukum kodrat kena diwiradati kalau mangsa kenging dipun wiradati nyatane srengenge menika panas. Ning iso dialing-alingi nganggo payung. Tegese hukum kodrat bisa diwiradati. Hukum adat iso dicranani upamane ana wong duwe anak wedok, duwe pengajap bisa nek anak wedok dipek wong lanang ditukoni nganggo masak gentong. Menika mboten lajeng kedah mbinakaken emas ingkang sak gentong agengipun menika mboten. Namun cekap emas ingkang wujudipun gelang utawi supe lajeng dipun lebetaken wonten ing gentong menika sampun sah. Lajeng hukum negara kena disenanani kanthi sarana pinter micara dedhasar angger-angger lan bebener mesti ora bakal kena hukum. Langkung-langkung jaman sak mangke. Watone sugih dhuwit nek kena perkara sing ngadili didablek cangkeme nganggo dhuwit miliaran wis lolos. Menika adat saben sampun kelampan kados mekaten menika. Ora bakal iso dihukum. Ning hukum pungkasan sing ora bisa diwiradati disanani gemenika hukum dharma utawi hukum karma, menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh bobote urip suwiji-wiji. Nandur lan ngunduh uripe dhewe-dhewe. Lah nyuwun mangapunten di kula aturi kecakaken kalian Bathari Durga. Nek pancen Bathara Nada wis ora dianggo ning Kayiwangan Suralaya, ah kula ikhlas arek prabon. Kula ikhlas arek kadewatan dipun sing kecakaken dening kula gawon teni kayangan kula tak mandhap wonten ing Janaloka dados titah swantah kemawon Adi Pramesti. Lewat namun tanpa pepindan buku lonti ini batuk sampun mudah ini meminta terus panyuman kulo iya Durga wis mesti ini ulun mudah ini apa kang dadi panyuman ini garbo apa dini putra matur sembah nuwun namun yang tadi pun iwang pikirun Bathara Nada ngantos nilaraken marpatan Suralaya pukulun saja ibu nawung duka ora susah kita khawatir iwang pikulun Bathara Nada yen pancen wis ora kersa lenggah ning kaiwangan ulun paring caosi kamardikan Durga batobat ingkang salajengipun kados pundi pukulun mung karyang rantu marang sawaning Bathara Brahma nggone ngaturake marang atmajane ya kuwi Sidarsanala sawise dipisahake kelawan si Arjuna tan wurung Brahma mesti sawan ana ing ngarsa ulun nglarapake lawan atmajane ya kuwi Nini Darsanala inggih ngestaken dawuh ingkang sateruse Durga kula wonten dawuh krana wis mataun-taun nggon ulun ora pepanggen kelawan sira Yayi Bathari Durga mongko wiwit sira ulun sotake wujud raseksi nalika isih wujud Bathari Uma ulun katremeng olah katresnan kelawan jeneng kita inggih
Moro Durga, mumpung iki ana kaludangan. Ladene ana brantaning pun kakang Bathari Durga. Tobat, apa ngono panjenengan menika mboten lingsem. Dipun midhangetaken para putra-putra Jawata sedayanipun. Mboya dadi ngopo panjenengan Bathari Durga? Jernyatane kasok ing ngantresnan Bathara Guru marang sira panjenengan Bathari Durga ora bakal ilang selawase urip panjenengan Bathari Durga. Ngaturaken sembah nuwun tanpa pepindhan bukulo ning mekaten. Monggo kula dherekaken mancing wonten salebeting kayiwangen. Menapa ing dados kersa paduka kula tentu badhe ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Iya ya, Pandya Bathari Durga. Surawati Bathara Indra kula nun paring dawuh Bukulun. Apa dene Yama Dipati wonten dawuh? Budharna para Durandara lan para Jawata, para Hapsara Hapsari. Kinen bodoh bali marang papane dewi-dewi ulunet dia cangkromo kelawan Yayi Pandya Bathari Durga nomor nista akan jauh permadal pasinan tambahi mengestu sing hati-hati juga ya bocah cilik yun pamit tambahi mengestu bukulun yomo dipati kau juga ya bocah cilik kau yang surah no dawuh maneh gil atmo jelun sakarune purno gatine pananggilan sang ibang manik moyar sungundur ngedaton jeruk sangking damparan kentono kenapin gambaran gading kaderaken sangganing perumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil upacara ning keprabun kawis tinggal saking manduro tindak nyusun untuk lamun katin non saking manduro kaya tansah sesanti kamulyani tunggel maloyo sinun ngantos cumangklu menanggen kula ngantosi pangandika paduka keparang mimpi ngabdi pun perjineman sumo dento cumadung dawu ini sinun nadian ngabdi pun tumenggung panigas jonggo cumadung dawu ini kula pun tumenggung sumbang suruh cikjo cumadung dawu ini kula pun ngabdi perjineman tunggel maloyo cumadung dawu kabeh bae para wadyabala ora tak wiji mboko suwiji tumulurna kang dadi dawuhku kowe tak jarwani ya wektu dina iki yen tok lakon penjangkaning Prabu Dewasrani negara Tunggul Maloya bakal nglakoni suka parisuka mangun sukaning manah yen perlu 40 dina 40 bengi padha sesukan lho wonten wigatos menapa dene paduka paring dawuh mekaten sama dento wonten dawuh pengangkahku nggonku bakal duwe prameswari ning Tunggul Maloya dina samengko bakal kasembadan liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten sinuwun ya jaran Kanjeng Ibu Senayogyani apa kang dadi pamintaku Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga wis Senayogyani apa kang dadi pamintaku ya kuwi aku kudu dawuh karo Widodari dari swarga dalno atmajaning Bathara Brahma kang aran ya kuwi Dresanala. Nadyan Dresanala kuwi wis meneng garwa dening Janaka. Nanging supaya ana kekuatane Raden Janaka ing Madukara ento kudu ngungkuli marang kekuatane Iwang Pramesti Bathara Guru ing meneng dadi wong tuwa aku ora bakal bisa kasembadan. Mekaten jinuwun. Iya. Monggo kang saka kuwi sadurunge iki mengko aku kelakon garwa marang Dewi Dresanala. Kowe kabeh tak dawuhi pacak baris ana ing sak nduwuring Gunung Jambur Dwipa. Setitikno yen ana dewa ingkang metu saka ing kayiwangan cetha dewa mau ingkang ora nyarujuk ya apa aturing Kanjeng Ibu marang Kanjeng Rama pukulan Bathara Guru. Sapa wae lan pangkate apa wae dewa ingkang metu saka kayangan mau kudu tok balekake marang kayangan Suralaya sabab
yang tau raka teman mengkono mengko bakal ngerigoni ngonku bakal daup karo Yayi Dresono lo. Oh ladala menawi tutilo mengkaten dawe paduku Kanjeng Sinuwun Dewa Serani lajeng pangartipun merawati obolo pincang meropo orang kita sambung ngeboro colo lintang mangkato dinaiki kreno wadiobolo buto patang perancak sak panakari pisan wadiobolo jim setan periplayangan ini lulu banas mati ngelek-ngelek balungan tanda ojo ningeng cicir kabe kudu samapto yang ganti sawi gendiri ning lengkeng jamur dipo utamanya ning gunung jamur dipo mistah gendau menawi itu lo mengatakan lo nyuwun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik sumur dento kowe tak tuding dadi wedanane ning laku nono ngestah kendhawuh nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Oh,
Mundur sang Regyono Patih Pundeng ing Prawadya Bala Mandekoto lawan Bindi Pasur Tambur miyang suling pepanden Calutak Dayang pak pong pak pak pong bu bolong kali cede sopo singgawi iki kaya Bathara Prabancana mlodo bapak guyu kawan Koma Jaya lagi kasinggan mekaten bu gulung lah kok nyegati laku neng Bathara Narada iki ana nyegati apa coba matura marang aku mlodo bapakku nggonku sowan ana ing Bali Marti kundur dadu papane aku ora ngerti rembuge wang pikulun Bathara Guru dumadan aku ngerti playune Narada bapakku. Wah, Narada bapakku arep tindak menyang endi lan apa wigatine? Teko ninggalake kayiwangan Suralaya. Pukulun mrawi dipun keparangaken ingkang putra nyuwun dawuh Rama Pukulun. Badhe tindak dhateng pundiran menapa wigatosipun Rama Pukulun? Nah, kowe tak kandhani ya. Wiwit dina iki aku wis ora dadi dewa, Bayu lan kaya Koma Jaya. Sebabe apa? Merga kayangan wis koncatan adil, kayangan wis koncatan bebener. Sisa babake saka apa? Ngene. Kayangan ana sawane Pandya Betari Durga ingkang ngandhakake yen to anake lanang ya kuwi Dewa Srani. Ini kepengen nambut sanding akrama, mongko sing digayuh ya kuwi Batari Dresanala. Kowe rak ya perlu dhewe to. Dresanala ku wis winengku garwa dening Janaka, wis winengku satriya panengah Pandhawa. Lah kok mbrung tatanpa petung Durga matur marang Hyang Prajurit Bathara Guru yen to Dresanala karo Janaka wajib dipegatake. Lah kok Brama ditimbali Brama ya miyur pikire. Bareng diancam karo Adi Pramesti Manikmaya, Brama yen kita ora gelem megatake anak kita kita bakal ulun lere nggone dadi dewa klepat melayu tanpa taliwara ulun wis batin Brahma mesti luweh abot derajat pangkat tinimbang kula warga. Lah ana ing kono jeneng ulun banjur etok-etok ya sak gaduk-gaduk ing pangerten ulun. Ulun meneh ngerti warang Adi Pramesti ngelingake ngemutake marang klintuning patrap Adi Pramesti Manikmaya ake-ake nggone ulun matur marang seneng Adi Manikmaya. Lah kok malah ulun diluputake ngene ngendikane Bathara Narada pukul kakang Narada panjenengan kula caosi kamardikan. Waduh matrat apa aku. Lah kok dicaosi kamardikan ki jur kepiye? Panjenengan kenging lenggah wonten mriki dados dewa menawi boten cocok kenging kisah lereh inggihipun dados kadewatan. Walah dalah. Narada ki wis suwita ning Suralaya iki ora kok ming ketahunan ora kok ming windon ning wis mengabad-abad. Durung tahu aku ngerteni lelakon sing kaya mengene iki Adi Pramesti Bathara Guru meyo mengeng tumindake menggok dalan saka bebener. Mongko wis wegah nampa wawarah nampi pitutur becik. Mula Kang Saka kuwi aku wis matur marang resane Iwang Jatimurti ya Adi Manikmaya. Yen to kadiwatan tak lerehake aku trima urip ning Marcapada. Mula dina iki aku arep mudhun ning jagat.
kula nderek. Yen kayangan wis ora ana bebener beda apa Bayu mapan ora kayangan. Aku melu nrodo bapakku mudhun ning jagat dadi titah. Kula iki nderek paduka. Wong rada mudhun wonten ning Janaluka dados titah swanta. Aja ya. Aja melu-melu perkara iki. Iki perkarane nrodo nek kita melu-melu mengko kita ora mangan nangkare nanging gabul pulute. Banjur dawuh nrodo kakeku piye? Ngene wae. Kita baliyo marang kayangan papanmu dhewe-dhewe utawa jaga katetrepaning kayangan Suralaya. Sing kleru tumindake menadi guru wae nanging para dewa-dewa tetep tuwajuh netepi kewajibaning para dewa. Aja nganti menggok dalan nyekel kautaman lan bebener. Tuh bapak ngono iya yo yang guna aku derek aku manut menah ingatan ku lo derek ku lo manut balimu besok kapan aja tak taker balimu nerodo sesok kapan tau nono winda nono nek kayangan durung bener nek iwang pernah di batara guru durung eleng perwoto sino nadian tekan lak jaman opo wae ulon ra bakal bali marang kayangan nangian iwang pernah di batara guru wis eleng marang perwoto sino ulon bakal bali marang kayangan. Wah yo sembahku dereke jengkari nrodo bapakku sembahku yang dereke jengkar paduka wis jengker sing duwe jati diri sing iso ngendhaleni diri mergo derajat apa wae ora ngemuake para satriya nalindra nadyan para dewa ki nek miyur atine ora duwe jati diri pekasan ora iso ngendhaleni diri gampang rubo-rubo gedang sing praitno ngati-ati yen ana bab-bab kudu petungen kanggo narsing ganep aja nganti kesuruh dalan sing kleru ya Bayu. Yo ngestoke dawuh. Wis kana tak padha banyak nang papanmu dhewe-dhewe. Aku tak mudhun ning jagat. Wah, tak dereke ana iku ri sira matangkep rada bapakku. Pindho kembang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miyang kali ingkang gung peksi biber uluk ing ngungkuli langit. Ana wujud ing titah swanta kok mapan nang repat kepanasan. Nuwun pamunten. Dipun tepangaken pukulun kula ing ngabdi utawi titah pujangkara. Adinipun sanata Prabu Dewa Sraring Tunggul Maloya nami kula perjineman Sumadenta. Perjineman Sumadenta. Inggih. Panjenengan menapa dewa? Weh, ora tau tepung karo dewa kowe ya. Lah kok dadak takon panjenengan menapa dewa? Jawata ing sithik pangdal-dal liwang pikula Narada. Panjenengan liwang pikula Narada. Iya. Ana apa Sumadenta kok kita merpeki kang dadi lakulun? Wonten dawuh timbalanipun Sang Prabu Dewa Srani. Bilih para wadya bala tunggul Maloya kinen minggah wonten ing arga Gajamur Dripa mapan wonten ing repat kepanasan. Wonten timbalanipun dewa sinten kemawon ingkang medal saking kayiwangan lan badhe mandhap wonten ing Janaluka kula sakadang kinen ngunduraken dewa kula wau.
kundur wonten ing kayuwangan. Kosek. Dadi kita mapan ana ing kene kuwi ngemban dawuh timbalane si Dewa Srani supaya balekake dewa-dewa sing metu saka kayangan. Inggih. Terus dasare apa? Teko kita titah swanta kok arep balekke marang tindak ing para Jawata. Amargi Sang Nata Prabu Dewa Srani kumatir penggalipun rumah ostis-tis menawi dewa mandhap wonten ing kayuwangan utawi wonten ing jagat. Tan wuruk obadi nyebar kabar bilih Sang Prabu Dewa Srani diadhaup kalian pun Dewi Dresanala. Miwah Dewi Dresanala ketah dipun pisahaken kan Raden Janaka. Lah dalah ora lidok ujaring wong daplok. Wah pancen pinter Ratu Gustimu. Ratu Gustimu Dewa Srani kuwi pinter. Dasare ratu muda pinter bagus ning atine letek letuh gedhane. Lho, kaya ropo paduka paring dawuh mekaten. Lho, mesine ngono. Coba to gagasan jagat iki ora mung sak godhong kelor. Wong wadon sebar ning jagat iki dening Gusti Akarya jagat. Wernane dhewe-dhewe, ayune dhewe-dhewe, bentuke dhewe-dhewe. Nek Dewa Srani kepengin rabi karo suwijining titah ya nggayu wong legan. Netepana marang jiwane kanalendran. Ora kok ngrusak pagrayu, ora kok ngrusak wong bebrayan. Angrong prasanaan kuwi watake Dewa Srani. Janaka kuwi wis rabi karo Dresanala. Dresanala wis pinengku garwa dening si Janaka, loro kuwi wis padha disekseni dening para dewa. Dadi nek Dewa Srani arep garwa karo Dresanala kuwi padha karo Ratu Gustimu kuwi bagus ning letek letuh gedhanul jember watake. Epeh banget watake wong Ratu Gustimu. Ing atase ratu muda kok ora gelem milih wong wadon sing legan. Lah bakal napa sot apa Dewa Srani? Wah, lah ta. Karo Ratu Gustiku ngoman-oman karo Ratu Gustiku. Wah. Bathara Narada kowe gelem bali apa ora? Gelem mlebu nang kayangan apa ora? Lha iki titah kok kongkon karo dewa iki wis mlingerke blate iki. Kita kok wani marang kadhak tanpa tata krama tanpa susila nang ngarepe Bathara Narada. Apa pengen dicabut nyawamu lebokke kawah candra di muka ngono apa piye? Sumadhen to. Ora peduli. Lek gene aku diutus Ratu Gustiku mulo Kang Sangga kuwi. Yen sampeyan ora gelem mlebu jroning kayangan bali marang kundur marang kayiwanganmu. Oh, aja takon dosa. Soma dento keduga ngruda peksa karo Bathara Narada. Wah, lah dal apa to anggap aku kecilik kaya ngene iki ora weni karo kowe apa piye? Soma dento. Pinteran jara langit digdaya sekti kalintang sundul. Ana ing ngawiat kowe ora bakal bisa menang marang para dewa sing dadi nyatane. Kaya apa aku sing bakal bali marang papane? Yen kowe iso mateni aku glundungno kuwandaning sumadenta saka jamur dripa. Yen kowe ora gelem bali marang kayangan, wah, rawe-rawe rantas malam-malam tak putung. Eh, Bayu, Bayu. Wah, ayo. Bogar kowe. Yeah.
Sang Mraban Cana ngelingana sang Kaneka putra kedunya kaleweran mungging samudra laya yang pak pong bebeleng kali cuti lompat ringgawi hal yang mengtitah semantahi ke arep ngungkuli pangwasaning para dewa Praban Cana roto bapak kubi aku ngaturake panuhun jengger yonang wah weruh tandangmu kok atiku kerasa bunga katondo yang tak kayiwangan isi ono Bathara Bayu rauno parang muka kang paninya keti marang kayangan Suralaya yo wis Katon Padang dalan sing anjeng oreng Marcapada. Kita baliyo. Baliyo. Aja nganti tuntut laku ning Bathara Rada mengko aku ndak malah duka karo sira ya, Ngger. Yo, ngestoke dawuh. Tutupen kari selama tangkep. Yen ana dawuh pangandikaning Adi Pramesti timbangan dhisik dawuh mau apik apa becik.
mergo saiki Adi Batara Guru lagi mangro paningale. Rada akeh pangestu bodho. Mangkat to, Ngger? Yo, tak bali. Aku tak mundhono ning jagat. Mbah, dadi apa mengko sing wigati kudu lunga dhisik saka kayangan. Rada bapakku yo pancen mengkono. Romo, sawet awis rawuh paduka kula ngaturaken pangabekti kunjuka. Senajan putra paduka Arjuna, kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama Pukulun. Anakku Nggir, anakku sing tak tresnani, Dresanala, apa dene sira Arjuna? Sira ngaturake pangabekti wis ndak tampa, ora liwat muga-muga pangestu ning pun bapa Hanyembuwa. Marang kabagyani ronggonmu bebrayan yo Nggir. Nuning nggih. Kapundhinggo jimat paripe dawuhipun Kanjeng Rama. Iya ya. Pun bapa rumangsa bombong lan bungah. Dene kawuningane marang kabagyani ro kulub ya mung welingipun bapa santosakno atinira nggonira andon jroning katresnan lan nggon mlelumban jroning bebrayan. Sranane tentrem iku muhung jiwane kudu ditambani. Dene tambane jiwa muno kudu wani bebener lan wedi marang luput sarta ngerteni marang jejere uripe. Apa dene pinter nggone jaga marang keluhurane batin kang sarta tumindak adil marang awake dhewe. Sedaya tau paduka Kanjeng Rama mugi saged lumampah anut kadiwasaning mangsa kala Rama. Iya. Kejaba saka iku ya Nggir. Ana dawuh wigati kang bakal ndak babar nanging sadurunge pun bapa muhung kepengin nyumurupi Dresanala. Kula wonten dawuh. Nggon mula ladi marang bojomu apa wis mbok antepi tenan? Kanjeng Rama menika kados pundi? Mboten dadak kula matur kaping kalih. Paduka ngawuni ngani piyambak menawi kula mboten tresna kaliyan Kakang Mas Arjuna. Kinten kula mboten ngantos gerbine ngaten menika Rama jagat wasesaning Upadara. Iya ya. Ya anakku Nggir, anakku wong ayu. Ya mung marem-marem yatinipun bapa mireng tembung kang kaya mengkono. Ora ketang sekelimah rong limah. Sira ngaturna babagan katresnanira marang Kang Masmu Arjuna. Dadi wong tuwa kuwi melu ngrasakake ayem lan tentreme nggone omah-omah Nggir. Rama lahir batu sanggeng wustio bekti dateng Pangeran Janaka. Imbanipun katresnan kula kagem dene kuku cemeng Rama. Lho, kuku ireng? Inggih. Kok ngono piye? Dasaripun labet saking anggenipun tresna kula. Janaka, kula wonten dawuh. Tresnamu marang bojomu ngungguli harga Mahameru. Jenenge kuwi ora bobot, ora kebak. Katresnane bojomu sak gunung Mahameru nanging kowe mung sak kuku ireng Dresanala. Gunung menika nadyan ketingalaken inggil nanging mboko sekedhik saged gempal. Mboten ketang cuwil mboko sekedhik dangu-dangu saged suda okasan sirna. Nanging menawi kuku cemeng menika nadyan ketingal alit dipun pagas enjang sonten tukul, dipun ketok sonten enjang tukul. Mekaten sak lajengipun sauger tasih gesang kewala katresnan kula dhateng Raden Arjuna mboten badhe luntur nadyan namung sak madya ketingalipun nanging lestantun sak lami-lami bapa. Wah anakku Nggir, anakku ora nyono jebul semono ngeting basamu. Iya ya, aku minangka wong tuwa mung sak derma mangestoni muga-muga nggon wujudan kinalisna sak kabehing sambikala. Ya mung iki ngene. Kula dawuhake marang Sira Arjuna para gage wirengna ya Janaka. Jeneng ulun mung sak derma ngelingake marang Sira Janaka. Sira iku satriyaning negara Ngamarta ingkang darbe jejibahan abot yaiku rumeksa marang rahayuning nusa bangsa lan negara.
monggo nggone roti larep raja seprene Udakara wis ana setahun. Duh nyono cerak nyono deloki kang padha ora ngerti dikira yen to jeneng sira lali menyang kewajibane kasatriyan. Monggo jagat iki wis nekseni yen to nggonmu dudunung ana ing kahyangan mergo lagi katrem garwa anakku wedok si Dresanala. Nggir. Samane ana ingkang handhakmu yen to Dresanala bojomu iki dadi jalaran nggon mulirwa saka ing sesanggeman. Mula kang sangga iku Janaka. Coba perkara iki galian kang kanthi wening yen nganti jeneng sira kesuwen mapan ana ing kayawangan kene. Kejaba diarep-arep dening kawula negara Ngamarta uga saya akeh pandhakwa ingkang ora-ora marang anakku wadon. Wekasan ngucemake wewisik ulun kang sarta bakal nyurmake marang kasatriyane dhewe. Nggir Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semuanya. Hai semuanya kang kamanungsan kasepan tingkah ing mungsuniran padha kateng hayo toyo wanta dasar satra ingkang lempat lantep panggraitane nadyan sekawit nampi pandhanipun Sang Bathara Brahma bilih kinen kondur wonten ing Ngamarta netepi jejiban kasatriyan parandring Bathara Sang Arjuna wis kraos bilih tinundung saking kayangan swarga Dahana tanpa tali woro klepat nilaraken kayangan geger Bathari Dresanala mau. Rama Untara sanget paduka paring dawuh ingkang mekaten ingkang putra mboten sabade saged tumindak kula mboten badhe gadah daya kekiyatan kula badhe sumasa Pangeran Arjuna bapa anakku nggih anakku lakon iki ora tuwa saka pun bapa ya nggir kebangeten nggone ora arek marang jagat kula lakon iki Janaka kudu bali mercapada aku mung sadrama nampa dawuh ing Rama pukulan Sang Hyang Jagat Rata sawise Janaka bali menyang mercapada sira kinarsakake sowan menyang Suralaya dene wigatine bakal kadhapuk dadi geneping hapsara linggot bawa mula kowe welaso marang pun bapa ya nggir aku ora kuwa duwa dawuh Kanjeng Rama pukulun pun bapa amun nalungso pasrah ana ngersaning dat kang werwendat paduka menika kados pundi tega ngorbanaken katresnan kula paduka ajrih dhateng Eyang pukulun nanging Antala ningali kesengsaraning putra menapa Rama pukulun boten welas dhateng jejabang ingkang wonten kandhutan kula Rama suduk gunting tatu loro Dresanala pun bapa iki persasat maju tatu mundur ajur belane anak aku di marang panguwasaning Rama pukulun ya to pun bapa ora netepi wajib aku kudu Antala marang kulit dagingku dhewe Rama sak mangke ngatem kewala rek ning punjering melampan menika saking Kanjeng Eyang pukulun mila Rama kula aturi lenggah prayogi kula piyambak ingkang badhe matur ngersanipun Sang Hyang Guru aja Dresanala aja wanah-wani mengko mudhak dadi dukaning wong pikulun jagat Grinata kula mboten peduli Eyang pukulun kula ingkang sowan panjenengan kedah saged adil dhateng sedayanipun Eyang pukulun Dresanala wah mantabe dinepen ing lodune dumawaing tawang towang Eyang pukulun nene Bathari
keporo bombong tiasing pun yang dini jeneng sira wis ngadep semune gita-gita apa si Arjuna wis bali Marcapada mangke rumiyin witing lelampan menika labet saking dawuh paduka yang bukulun mila keparenga kula badhe nyuwun dawuh babakan apa wong ayu nuwun sewu garwa menika menapa lajeng putra menika menapa garwa iku urung pribadi wis dadi sak badan loro-lorone darbian cah sing urip kang wis ditunggalake mula kakunge kudu menehi kawigaten kang luwih marang sisiane malah kepara menehi rega kang luwih larang marang putrine kanthi cara iku jiwa loro kang wis nyawiji mau bener-bener putuh ora gampang kapisah dening apa wae menika garwa iya lajeng putra menika menapa anak iku wae katresnan ya wae jatuh krama wujud wae sesambunganing rama ibu mula gandeng putra mau wujud sesambunganing wong lanang lan wong wadon marmane nggone sih cinian ora mung nalika andun tresna nanging kudu sak lawase mula rek ning menungsa mau sifat kewadakan kasukman lan kajiwan mula nggone dadi menungsa sakwutuhe mau ora mung nalika andun tresnaning lair nanging uga tresnaning batin ya kanthi kan ya kanthi sih sinian mergo tanpa andun tresna lair lan batin antaraning wong tuwa lan rama lan ibune mau anak ora bakal mekar kadewasane paduka saged paring dawuh ingkang sae nanging tumanjanipun dumawahing pakarti mboten mekaten menawi sedaya pawucal paduka kala wau kedah leres mekaten angin kenging menapa paduka Kanjeng Hyang Wentala misahaken anggen kula bebrayan kalian Raden Arjuna mongko kula sampun ngandhut wae ing katresnan ingkang mapan wonten ing guwa garba ingkang wayah yang menawi tetelo mekaten paduka mboten dados punjer-punjer ing pengadilan kula nyuwun pangapunten ingkang wayah badal dawuh paduka menawi kula kedah pisah kalian memanik ing raos kula sumurupon ini sejatine wale-wale apa anane Janaka ulun tundung bali mercang Mercapada sejatine jeneng sira bakal ulun wiwaha ulun dawuhake kelawan atmaja ulun kang mijil saka Yayi Bathari Durga nalindring tunggul malaya kaki Prabu Dewa Srani nini sinamber gelap tiasiro sang Bathari Darsana ladumi midhanget sabdaning kengeyang sang jagat nata kawusa kocap ing gegana peteng dedet kaya ketaman begawa sumerpet panone nganti kumepyur kaya ilang sirna bebayuning hanggo amung wijiring waspa ingkang kaya tangkis dadal kaya mledhak-mledhako jajane datanku wae ngampah seseking jaja suprandene masih kepireng sabdaning sang Hyang Jagat Nata Durga Bathari Durga Dresana ora eling Purwadasina mara gage purba wasesanen ulun borongake marang sira Bathari Durga bato-bato nyuwun pangestu kula gotong metu saka ing kayuwangan lah kok kowe ling Purwadasina piye Dresana lo kowe ora usah dadak wedi rasah kuwatir yo ngger kowe mesti tiba ning kasur babut tiba ning kanikmatan sarta tiba ning derajat pangkat jaran sing bakal mengku garwa kowe kuwi anakku ratu ing tunggul malaya ya kuwi Dewa Srani mula kang saka kuwi lalekno Janaka lalekno ora usah dadak mikir Janaka Dewa Srani wae sing tak pikir ya Dresana lo Bathari Durga wong sing kaya kowe memper karo praupanmu kowe wujuding raseksi
memper yen tola lakonmu nganti disotake dening sangjang jagat Kirinata mergo kelakuanmu. Kowe wong kang watak angkara budi candala Bathari Durga. Kebangeten ing atase kowe wong tuwa ora iso mulang karo anak. Apa jagat iki kurang wong wadon teko anakmu diwasani kepengin mengku garwa kalawan Dresana. Teko kowe ora menehi ngerti karo anakmu nanging malah kowe njurung karo lekasi anak sing kleru dalane. Bathari Durga, seksenono jagat sak isine. Tanganku disenggol karo anakmu tak suwek. Sandang aku disenggol karo anakmu tak obong legane atiku. Aja nganti kelepetan dedusane anake wong kang watak angkara budi candul kaya dapurmu kuwi Bathari Durga. Batobat iblis anak kowe. Kumaliang nggih Sang Dewi Dresanala denuncalake dening Pandya Bathari Durga dawah kalenggak wonten ing Bantala bengok sora Sang Bathari Dresanala nguwatakipun nang jabang bayi Biak Gumbala Giri. Nalika semanten lahir jalu pekik warnane kaget kadurkasan Pandya Bathari Durga wau. Neng padas curi kowe tekaning mati wis ben diwasani ora entuk karo kowe ora apa-apa. Wong wadon nek ngune-unehe karo sak pepadane wong wadon kesak penake dhewe kowe Dresanala. Bar tiba neng lemah lah kok kowe malah bengok sora ngwatake jabang bayi piye piye. Tobat mesake timeni sing mangku ari-ari kaya ngono piye. Mbokne ora eling. Dewasrani Dresanala ora eling mara bayangan yang tunggul Malaya Purba Wasesanen. Dewasrani anakku cabagus. Tobat kaya kucing suarane. Piye? Bagus e ya mbokne ayu, bapakne bagus. Malah jenemu kan yen to anak-anak mesti bentuke lah. Piye kalau kok rupane meh padha bapakne ora jajal piye? Janaka ki nek anak-anak mesti bagus kabeh, Tobat. Tobat lambene mecucu mesti kowe ngelak ya, Nger, kowe ngelak. Tobat ibumu wis diboyok karo si Dewasrani. Kowe mesti njaluk disesepi piye? Tobat piye yo? Apa aku sing kudu nesepi karo kowe piye? Meneng aku wis ora metu cilik. Nang kowe kudu mati mergo yen kowe dewasa ganggu gawe bebrayane Dewasrani karo Dresanala. Kowe bocah mesti bakal dadi penyakit nek ora tak pateni kowe.
bocah sing gedhe pangapuramu kowe kudu mati saka tanganing Bathari Durga ya Ngger. Sekarang ya bapak ini satrio pengpengan ibu ini widodari ngatasnya tak pantai tak banting tak idak tak jotos lah kok ini mune ora iso tekan ring mati malah soyo iso berangkang malah koyo iso yo iso ngadeg batobat joto yang panjang kaya mengkono kue ojo ngias karo Bathari Durga bocah apa kira-kira kue iso kuat nampani wujuding geni condro di muka tahun calake omeng roko condro di muka gosong awakmu ajur mumur tanpa dadi kowe keparat. Semore reseko balik titi yoni kondo yoni Trisunya Purnomo sasi Ismoyo kula wonten dawuh pukulun tanggaping gati sira ingsun utawa ulun sasmitani kita banjur munggah ana ing kayangan Suralaya jalaran kayangan Suralaya tak tonton katon peteng nggih pakarti ning Durga ingkang bebutek banyu bening kayang kahanan kayangan bekasan guru ingkang mestine kudu duwe adek-adek malah miyur kang dadi penggalihe wekasan rubu-rubu gedhang anut marang pakarti ning Bathari Durga.
bocah ingkang tanpa dosa orang duwe luput bakal disirnakake. Bejo ulun mulat marang kananing Bathari Durga ingkang nyemplungake jejabang ana ing telenging kawah candra dimuka. Mula kawah banjur ulun sedo ora panas kaya dene mapan ana ing telenging geni. Nanging kan prabeda kaya ing daratan. Kowe dados sing marai anyep niku sampeyan to? Iya, Semar. Tak kira nek panguwasa kula. Tak kira nek kadigdayan kula. Ulun ingkang gawe kae candra dimuka wujudnya kaya dinya mapan ana ing jagat. Ah, syukur-syukur. Lan sak banjure Semar ulun dawuh kelawan jeneng kita gandeng lairi bocah iki wis dinuku kanthi prihatin. Mongko kudu kani ngoyo dening pangartine ing pandya Bathari Durga. Wiwit dina iki seneksen dening Semar. Lan yen perlu pratakno maring sagu para satriya nalin dolan sapa wae. Yen to bocah iki dadi bocah kelangenan ulun ing ngendi ana bocah iki ing kono ulun lenggah Semar. Ah nggih, nggih ngestaken dawuh. Salajengipun seksenono uga bocah iki bakal ulun paring tetenger. Gandeng wong tuane sakloron ora ana, mula ulun ing bakal paring tetenger marang bocah iki. Sinten bu kulun? Lenae rake lan cinemlungake ana ing kawah candra dimuka papan durunge geni mula bocah iki bakal ulun paring tetenger. Bambang wisa geni. Wisa geni bu kulun. Iya. Bambang wisa geni ya Bambang wisang geni. Ah nggih nggih nggih. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Mula kang sangga kuwi semaya ulun daya-daya bali marang kayuwangan. Bocah iki bakal ulun paringi panguwasa ulun sekti kalintang jayaning perang turun dugal kewarisan. Ulun menangake bocah iki ora basa marang sapa wae. Jalaran iki kelangenan ulun titah kinasi ing ulun. Anggah ngestaken dawuh. Sawise ulun budal marang kayuwangan kundur marang Ngundarandir Bawono. Bocah iki siramen lan suwono. Gigi mongso gelak wanji supaya ndungkap dewasa. Yen to wis kateman mengkono inggal mongso boronggonmu bakal nemokake lawan wong tuane lan ngapokake marang Bathara Guru. Ah nggih, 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 nggih. Ngestakaken dawuh pungulun ulun kundur makayangan ismaya. Ah nggih, sembah kula ingkang nderekaken jeng karo paduka pungulun. Kulun padha wenang aku kinen gigi mongso gelak wanci dewasaning jejabang ya. Tak gendonge tak suwunke marang sing gawe jagat muga-muga bocah iki enggal pinaringan dewasa kang mangkono iso dadi srana nggonku. Ah ngapokke Bathara Guru lan nemokke wong tuane bocah iki. Monggo Den Ndara Wisanggeni. Persis karo sing tuwa persis ning bocah iki kok rada ndangak. Nek sing tuwa kae luruh, nek sing tuwa kae iki tajem. Lah kok
anak-anak malah beranyak kaya ngene iki. Iki sapa? Wah. Kowe takon karo aku. Iya, kowe sapa kok ning tengah geni kaya ngene? Aku ki sing nulungi kowe. Lho. Aku kok ditulungi ngopo? Mergo kowe tiba ana ing tengah geni kene. Nek kowe ora tak tulungi, kowe kobong. Oh ngono? Heeh. Jenengmu sapa? Jenengku Semar. Kowe nyebut aku cukup kakek utawa simbah. Oh, simbah Semar utawa kakek Semar. Iya. Lah terus aku sapa? Wah, bocah iki kok wis pinter men. Lagi dewasa sawetara kok wis mletik pikire. Wah, pancen bocah cerdas. Rasa tak sekolah. Wis pinter arep ngopo? Kowe jenenge Wisanggeni, ya Bambang Wisanggeni. Oh, aku Bambang Wisanggeni. Aku kok neng kene? Bila diomongi tiba kok. Kancamu saiki ming aku. Kakek. Piye? Aku takon karo kowe entuk. Entuk wae takon apa? Bapakku nendi, ibuku sapa? Wah, lah iki. Nah, aku jujur saiki mesti mengko gayeng. Ning tak gawe gayeng bar goro-goro wae. Mengko ndak celak entekan lakon. Bapakku sapa, ibuku sapa, Kek? Bapakmu mengko tak jlentrehke, ibumu mengko tak kandhani. Ning kowe gelem bali sik karo aku ya. Lho. Bali nendi? Bali menyang Karang Kadempel. Karang Kadempel kuwi apa? Kuwi dusun, desa. Wah. Omahku. Omah kuwi apa? Wah, jan. Omah ki sing tak nggo turu, tak nggo madhang, tak nggo nemoni tamu, papan dienggo ngiyup, kuwi omah. Oh, omah. Heeh. Karang Kadempel. Iya. Aku nang omahmu dhisik, Kek. Iya. Kowe tak anggap putuku. Iya, aku gelem ora apa-apa. Lah kowe duwe anak ora? Oh, duwe. Api-api. Rupane kaya celurut kabeh. Oh, ya aku ditepungke ya kek karo anak-anakmu. Heh, engko tak tepungke ta mending rasah nggawa dhuwit. Anakku ki senengane sok ngapusi. Dadi ora rasah nggawa apa-apa. Aku dasare ora duwe apa-apa, Kek. Iya. Lah terus, ayo nek kakek arep ngejak aku budal ning Karang Kadempel, aku manut karo kakek. Ayo tak dereke, Kek. Ya, mun nek wis tekan kono tak tuturi piye carane iso goleki karo bapak karo ibumu. Iya, Kek. Ngaturake panuwun yo, Kek. Ya, bareng karo aku. Iya. Orang njaluk apa-apa ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha to?
Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane sebenere kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Wae lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nek aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru pun njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng, hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang samploke sawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Panjen setan lan. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gak wis? Piye nolo gareng? Mas turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wetruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ming ngelih ta ora. Ya wis. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba.
aku tak matek aji pameling. Piye maksudnya? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora do rame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengke Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru yo kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Masih mulak malik suarane. Kok gak kowe urun, Reng? Kok antil dasmu modar ora? Kok aku kaya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak. Eh iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mil. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung moyo winayo ing asepi. Ong sumi mentaleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyuk sapa sing ngempul pindha persating sumpena sumusuping rasa jati ing ong ong iling-iling diwonge jawantah nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pining dengket jawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawipun nenggih sang hiwang manik moyo ya sang hiwang Bathara Guru dadak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupi piyak kang mendung wonyang madya padha sang hiwang jagat kiri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat.
sinong mati sinong mati cekat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut tambra kanggen kawito teden cendhen cengan lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Weh. Buadut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen buadut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya padha arjo sak pratamu Bathara Guru. Om Mas tu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing lun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu lun tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun. Pukulan. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Loh, kowe modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawu. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sapa nyang cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora.
padha goyong gonku kuwi kawah candra di muka papan neraka ngono lho, Gong. Weh, ya aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu lon tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikana dipun sekecaken anggen jengan di lenggah. Pukulun. Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sak cepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundura, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen tak aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair utawa batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengan diko Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya ndederek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik. Ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus
namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kanda Waru Binangun. Wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik aglar sanggening para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manik Maya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manik Maya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Weh. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manik Maya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Diwondaru tuwin Jayandaru, menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Diwondaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Sarate gampang ora? Ora, Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora, ora, Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja, aja wis ora, ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon, kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kaya ngantak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjat kowe wong edan. Gong, iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan gunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ada, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulan. Nek pukulan nyuwun syarat srana. Bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk.
yang kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalau kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegor. Pemenang yang milik Dewa tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku gak dadi perkara iki nek ora dadake perkara ora tekan esok mir cah kok ngayal ora jamak-jamak ora wis kowe santai wae kowe meneng kita arep ngopo kula mboten sarujuk kula mboten matuk waniwan wonten jawab siap-siap omong mbokmu aku harus perang karo Dewa enggak pak, ngisahkan Dewa yang pamit pak loh, tereng, pada suaramu tereng boh, rapro caturan lah nek sampean aja njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk loh, yang ngono kita wani karo Dewa apa kita ora wedi kelawan para Jawa to nuwun sewu kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni ana Bagong iki landhesane siji bener kula garis bawahi aku kuwi wong bener wis aja kok sampean wis kerubutan para Dewa ora bakal aku wedi kita bakal ulun banjut ha kita bakal ulun banjut banjut iki wae Pak banjut iki dipateni are dipateni po iya kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka ora masalah Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa, nek sampean iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik, nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu, arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong iki menungsa. Mot sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan to ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampean ora menengke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Rawe antas malang tak tutung. Kita wani karo panjenengan ulun, sing tak wedeni apamu. Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan yang kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani kanyang ini ngapa Emir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngrasake Bagong. Ha kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Ha kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh.
Dewa lho, Gong. Ya ngapa? Ya ngapa nek dewa? Dewa nek pakar tinelek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngapa aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang ya kan ya nggo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ono. Nolo gareng aja ngewangi Petro, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi? Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petro rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat metuke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni nang angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rombes e. Omang gemu mung ijen aku. Ora aku ya nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekono ngarep. Wis ya, Tru. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Iya kan? Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nduwe adi sing ngene. Kowe omong apa ya? Ora adem. Pareng nggih, Pak. Eh ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing saka kepenak. Heeh. Mm. Aku mangkat aku. Heeh. Mm. Wit. Eh ngopo kok ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Eh ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Heeh. Mm. Eh apa iya? Aku sok WA, aku sok ngonangi ya. Ngapa reng? Ora kok. Ora ya, iki wong tua senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dungulmu melocot kuwi kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Eh iya. Ya? Heeh. Engko kowe dhewe seneng. Eh. Eh dapurmu ra, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang pon lenggaseng sekeca ya Pak, aku tak mertu njaluk. Eh ya sing hati-hati Bagong, pedoke aja kuwatir men. Netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang.
Oh, bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nolo Gareng ngopo kowe ora ngiman karo adimu Nolo Gareng Gusle. Sembah nuwun nak. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki? Ndang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya. Kowe karo aku ora bakal bisa selak. Jer panjenengane Bapak Haji Kundang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane Bapak ingkang ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Ya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Ya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya. Iki mengiki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun lewayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku Bapak Ki Mantep Sudarsono. Iya. Terus mau mengki disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana. Iya. Terus iki mbengiki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Undang. Ya, matur sembah nuwun.
percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawula sing lenggah neng kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jenenge iki dadi karyawan. Ya, panjenengane bapak kundang ya wis dawuh kaya ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Ya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya. Engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae? Ya. Urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur. Ya. Ya wis konsekuensi ra apa-apa. Ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, no. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Mergo Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Dadi para kadang-kadang dalang ki nek ngastuk nang Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngampil wayang gamelan. Oh. Heeh. Monggo tanpa hitungan, no. Iya. Ngono nek disuwuni pirsa pin anu nyewa pinten Pak sak karemu sak anane dhuwit mesti ngono kuwi no. Oh iya dadi kepenak. Iya. Mula panjenengane iki luar biasa. Iya. Lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang, pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh, dadi panjenengan iki melu mekarke budaya mula karyawane dirawuhke mrene rong bis kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel. Iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing astawa panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawane iki bengep ndelok wayang kene. Iya. Nek ya pancen, lho, ora kok perkara nontone bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya, merga wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya. Sing iso disupuk ning nggon wayang ki iso disinau tenan. Ya. Gelare kaya ngapa wit purwa madya lan wusanane crita jroning wayang ki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala ki mesti bakale sirna, becik ki mesti bakale dadi apik. Iya ya, Mak. Iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang, no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Daharane ya diborong saka menjenane Abai Kirun. Ya. Wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan, no. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Tenan, no. Wis luar biasa mula panjenengane Pak Kondang aku tansah nyuwun sehat nirik ing sambikala mergo nek tanpa panjenengane wah wis piye DKI ana iki nek ana wayang sarang-arang banget ning mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso wae gelar pergelaran wayang pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejiat-kejiat. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ana wong wayangan prei tenan. Ya, mula wis panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun. Muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan pekasan iso dadi sarana pangupa boganing para karyawan-karyawan pabrik. Ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya, Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Heeh. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang. Iya. Nek dijaluki lakon panakawani asline wis bunek asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke panakawan bangun pabrik modiar. Seturut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon. Iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar bangun pom bensin kae tekan sulene do njaluk lakon awur-awuran iki sih ana kok sesuk nek jojo ya ana Semar bangun SKE lho apa kuwi papan go dolanan anak-anak kuwi lho nok iya ya tok tampani lho aja nganti kurang lakon piye carane iya dikarang ora masalah
waton isine kuwi ala karo becik wis ngono wae. Iya. Bengi iki ya ngono. Tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadi ning nggon buku iki ana kok sempono kawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, Kulo Suyono saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Cabang Ngawi, ajeng derek nyumbang gending bowolan gending todo moto. Kulo suwun tertanda Adiono Ketua Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. BPDI ya, Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder saiki wis padha wani nok. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para-para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Heeh. Lho iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya, Ngker. Iya, ora usah kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik kula sak gutrah. Kulawarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar. Ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak kagem Bu Cangik sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020. Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Neng daleme Pak Yuswanto neng Madiun. Oh iya. Neng catetan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, neng daleme Pak Yuswanto. Oh ngono ya, Mak. Ya mulai iki dibenerke neng Madiun. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Yo. Pokoke nek iso diaturke nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca ki winatesno. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Heeh, saya nek sowan nang etan-etanan ngene iki nek njaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Yo. Mula ya alon-alon. Heeh. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa.